Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Ya anggit kuwi arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salahku apa, Jal? Ini lo mohon Doraemon kupengmu, ya Allah mohon dia akan bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggit kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Kok yo salah? Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe tapi ngutangi bojone wong ki yo kleru. Lah kleruku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lah pokoknya ngutang-ngutangi wong barang. Kok sok bojomu dhewe lho ngutangi. Bojoku malah ora tau potangan kok, Mak. Kok ngono sak untung ora dikaplok ki wong kon. Kok gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Kondi ngono wi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Kok jajan. Mas, Apa Des? info Info apa to? utang boten sah bayar, Zurane to Des, Des aneh iki Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki yo enek Des. Teng pundi Mas? Nang Martapura Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki Mas. Iya Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Mangkat ya. Anak lima kayak warisan. Lah, anak lima itu kepiye sing arep bagi? Ya gampang, karo aku telu, karo kowe loro. Lah, enak ae Riko. Aku sing ngeden, aku sing nyusui kok aku sing loro Riko sing telu. Aku lah sing bagi, aku telu Riko loro. Loh, lah BBT kan soko aku. Ya mestine aku sing telu kok. Aku mun yo kesel garap kok. Pokoknya aku ora trimo, pokoknya aku sing telu Riko sing loro. Ya ora iso, kan aku bapake. Loh, aku kan mamake aku sing ngandung 9 wulan. Loh, aku sing golek pangan. Aku sing ngurusi kecilik. Ya, ma iso pokoke mesti aku telu, kowe loro. Nggak iso. Wes ngene ae lah. Men adil iso telu-telu ngene ae saiki. Yuk kita gawe sitok meneh saiki yuk. Oke, sapa wedi kita garap saiki. Iya. Wen. Kanggo mas-mas ganteng sing rawat direng, Ya ora wedi tarawih sireng kok. aku padamu. Alah gombalemu ki yo. I love you sak kresek pokoknya. Kerasa kejebol cintane mecer-mecer. Ora dancuk. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki? Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mo ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning
no budak lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti podo nek Nur aretine. Ora enek, ora enek. Masa ora enek golek ono sik to. Oh, Iya, upo. apa to iki jane kok iso-iso lho iki? Kandhani upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada kowe upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek arep.